Wah, aku wong manut. Marang amoring susma sinusmaya rayeng asepi sinimbang dalanging albu pambukaning warono Raden sira kuwi sapa wano-wani mlebuaning wana marta ini sinuwun ditepungake wae aku Puntadewa kadang redaning para Pandhawa sinuwun ngawruhi kang tekaning tanpa sangka ya jagat ya dewa Bathara Raden Puntadewa ditepungake wae aku Prabu Yudhistira kang ngrenggani negara Indraprastha kene awit lugune wana marta kang wujud alas bebondo taniki sejatine negara kang gedhe kang aran Indraprastha ya ngamarta jumbuh klawan gawing Sang Hyang Kuwira menawa dina sanangku aku sakadang kudu bali ing jaman kamulan negara Indraprastha kene nggonen mukti sira sakadang ya Raden mung siji kang dadi pilihku sawise sira sakadang wis ngenyam kamukten negara Indraprastha aja lali padha ngaturake kunjuk syukur marang Gusti kang nyipta jagat aku nderek titip negara Indraprastha reksanen ya Raden Blagak-gagak sadulita mel-mel lae Ndara kula Puntadewa Den dika sakadang sampun kepareng ngantuk kamukten jumbuh kelawan aturipun Jim Yudhistira kala wau ing mriki kula namung badhe ngemutaken saha nandhesaken dika sakadang ampun ngantos kesupen ngaturake kunjuk syukur dumateng Gusti nggih Den Kakang Semaraku mung manut kang dadi dawuhmu Aduh Bathara kang amurpa lan sembah dereku
arep boto witono wayang mromila ginambar miring sinuwerdi naradin sinanggit sarwa semu sinanggit sanggit ukara sinenggak sinden sesendonan gending kawin tanana kang wantah bencong minangka suryaning kidalang kang gangge sangi kelir minangka jagat debok minangka bumi gedhong kepyak keteking jantung yaiku tembang lelagoning manungsa bungah susah bejo celaka sinakup rinunce jroning carita sawiji-wiji wileting panyandra negaring astina ketingal jinawi gemah ripah kartotata turaharja Lo jinawi mengkuwerti bumi pramesti lire wiji nandur mesti dadi taneman warni wit uwi dili taneman japi dumugi lombok terong sledi lan sawis daya datang muji mandi lemah grasa sageden sana sirapur sageden lulur temah mawur dadi subur ingkang tinandur dadi sempulur gemah buka wastra sarwa murah temah kathah kawula bungah basan suki sawas arep omah bondo turah gesang pradah tan wonten jalma kang witenah ripalire ing jalma lumampah datan kacacah pan sedaya samya gumringkah makaryong daya nafkah siang ratri datan wegah klabet wis pernah nyenyo kumrembiyah basan munah patak kang srakah tuturu sunah mawaddah wareng mahangestu kuwarga kang sakinah Karto nengenaken sarasan tata lire pranatan dadya paugeran kautaman kinarya tuntunan pagarawan dadya sirikan bebasan lan wonten kurban labet bebrayan nang samimitran daya dinayan matsinamadan hangat jat ing pirukunan murih tan wonten kang kapitunan tan wonten raos kuwatir labet narendranus bangkit hanggulir ingkang fakir tetep den pikir brandal kecu samya semingkir tan wonten tumindak kang nalingsir Bilana garing asina menaskan ageng tur agung lamunta kali sugih kedhunge labet sangata demen tetulung kawula ali tetep den srawung manci jawah paring payung mangsa manas paring payung dana copet tansah srambung ingkang bingung nuya tinulung murih gunung datang boliwung Lasina tangasta songso agung negari ngastina wenang dirucapna jejuluk ing sangkatung ajejuluk Sang Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana Nararya Jaka Pitana Jaya Pitana Sri Kurupatri Gendari Suta Deswarasrat Moja Sang Gandarya Tripamangsah ya Kurawa Indra Prabu Duryudana Narendra Mahambek Tanuhita Darmahita Samahita maksih linambaran Swabeda Dana Denda Laupa mangkono nuju Hari Resmati Sang Matamya Sinewaka minggah ing pendhape agung lenggah damar kencana sinebaran sekar sari ginanda widalisah depan kasturi satemah kungas gandaring sangkatung tumengking panguraan Jawi surna kamaning saning sangkatung Yayah Bathara Gayuwangi Jawantah Kahayapura Hapsari ketingal ngabyan para pujanggane negari kang mijil saking pertapan Sukalima hanenggih Begawan Durna ya Resi Kumbayana ya Sang Wipra ya Sang Mahadwija tan kantun warang ananta ingkang kekasih Raden Patih Harya Sengkuni Harya Suman Sang Trigantalpati minangka pamungkasing masewakan kadhanata ing tirta tinalang kasih Raden Kartamama ing Jawi bet amber hamblabar pisowan Narapraja sinambung para tampama Bupati Jaya ingkang samya marak wonten ing Arsanata usawetara lenggahing Sang Prabu Duryudana wedine dereng kapiyarsa ingkang dados pangandikanira sedaya samya arep tidhem pramanem hanganti pangandikaning Sang Katung
mangkyo karacating raja kawuryan usunyaruri Rurah pangrehing ukara karono tanpa palupi hati lar susil lastuti no saracana kelu kalungun kala tidong kananing dumadi kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu punapatih nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula Cemantaka matur wonten ngarsa Paduka Indra labet menapa wiwit kula ngabiyantara ngantos sakmenika sinuwun dereng paring dawuh menggah menapa wigatosing masewakan kepara kula tingali Paduka Indra kados nedeng nandhang prihatin menapa ingkang dipun penggali sinuwun kepareng kula cemadung dawuh mugi paduka emut dhateng sabdaning para winases ingkang suraosipun Nalendra Siniwaka mekaten mugi saged damel tentrem sampun ngantos sadamel tintrim awit menawi Sang Prabu dangu boten kepareng paring dawuh kula kinten saged damel goreh kang samya ngabiyantara menika kok sinuwun paluga laguning lokas lukita linut penggiko katur ngamor
manah rayu hayono tanah golong kumolong manatku koro karena niro pangapus puspit lan salam sempur Paman mati Arya Sanggundi manira mundhut pangapura dene sawetara iki ingsun lagi rawuh bendu paman pancen keparayata menggalih perkawis menapa Kanjeng Sinuwun kang ingsun penggalih mung kejaba nawala saka Yai Puntadewa ingkang surasaning walgita ingsun kasuwun prapting Braja Ngamarta ingkang wigati niki nenekseni oleh Pandhawa bakal nganakake tasyakuran agung kanthi hangaturi para nalendra cacah 100 negara lajeng ngados pundi kepareng paduka ingkang sinuwun menapa inggih badhe ngarsakaken tindak dhateng negari Ngamarta sinuwun Paman Patih manira mundhut panemune Paman Patih mungguh priye prayogane laku Paman Duh sinuwun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula sinuwun sampun ngantos paduka tindak dhateng negari Ngamarta kemawon kok sinuwun apa dasare dene Paman menggak supaya manira ora tindak marang Praja Ngamarta wonten kalih perkawis dasaripun sinuwun ingkang sepisan mawi dasar jangkaning jagat ingkang sinebat Bratayuda Jaya Binangun Bratayuda menika ingkang gadah damel jagat ingkang badhe ngayahi Bratayuda nuninggih Pandhawa kaliyan Kurawa nitik saking menika sampun kenging kagem paugeran bilih Pandhawa menika mengsah ing Kurawa lajeng menapa paedahipun paduka tindak wonten ing negari Ngamarta menawi sinuwun tindak wonten ing Ngamarta kininten paduka ajrih tuwin sampun teluk kaliyan para Pandhawa dene ngangka kalih kula wastani Pandhawa menika bebasan gajah nyitak rapah palang mangan tandur kepriye karepe tembung iku mau Paman Senggundi nuninggih Ngamarta sampun kaluka papaning tata krambi Pandhawa sampun kaluka kedunging kasusilan namung nyatanipun boten dipun tindakaken dening para Pandhawa kabukten nggih sepinten tebihipun saking Ngamarta dhateng negari Ngastina namung sebab menapa Puntadewa ngaturi kadang sepuh ingkang sampun maring kamukten kok boten sowan piyambak namung nawala ingkang dipun aturaken menika sampun cetha bilih Padukindra menika dipun asoraken lawan para Pandhawa ingkang menika kula sinuwun kanggepa bilih boten wonten sedahan saking negari Ngamarta kemawon kok sinuwun kepara monggo paduka sinuwun kula dherekaken budidaya murih urunging sedya Puntadewa kala wawunjing sinuwun oh lole sumuranti malu kentas jimbal manyar Adipati ana apa wakne gondel nak suwun siadi mbok aja golek-golek luputaning liyan to Di aku ora dapur golek-golek luputing liyan kok Kakang nanging ngabel sing naturake njeng sinuwun kuwi mau kahanan saknyatane piye
Mulane pun Kakang matur golek-golek ya oleh si Adi ngluputake Pandhawa kok ora sowan dhewe menyang Praja Ngastina kuwi. Coba ya. Saiki nalaren Kakang Durna. Puntadewa kuwi ngapernah nom. Ya gene ora gelem sowan dhewean ning Ngastina. Kok mung nganggo ulem ki njur karepe kepiye? Dewate. Manut adat tata cara nggone dhewe. Tumraping wong kagungan perlu kuwi ngaturi tamu ngagem sedahan utawa ulem wis lumrah lan wis hormat. Ya ora iso. Jare Pandhawa ki nggon tata krama. Nggon gaunggone ya gene ngaturi dulur tuwa kok ora gelem ora dhewe iki. Apa wis rumangsa sugih dhewe ngono apa piye? Oh, lole. Ora usah lola-lole. Dicuni. Apa? Sebab nggonmu nyamang para Pandhawa kuwi nganggo rasa sing serik lan rasa mungsuhan. Apik kaya ngapa Pandhawa ora bakal nyocoki rasamu. Bola-bali sangkuni senengane mitnah liyan sing tanpa dasar. Ning ndi dinggon ning ndi papan anggere ana sengkuni mesti bubrah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Ya. Alah sing ngomong sapa? Kaya kono ki apik-apik dhewe uripe. Sampun. Long-longing driya mangun kongan ruhan rimang. Lir-lir tanpa kandhen. Yen pantulus mengkusang jautomo lang-lang driya mangun kongan ruhan rimang. Kembang popong naratebang rarayungan lung kadung telung manglung ati nyuping ati nyuping naruto mondo bunga kira katulung
Kula nuwun amit-amit masang kaliman tabe sinabet nyila duni dumawang tawang towang sinuwun kula ingkang cumantuk minggahing tinggil ingkang tanpa tinimbalan saha klunglung rumaos sing reh kalepatan kawula sinuwun. Iya penemban. Kula lumpun agung mangapuraning ingsun narang sira sang penemban. Sawise lenggah satata padha bagya sasuwaning sang penembaning ngarsaning ingsun iki. Nun inggih sinuwun. Lulus raharja sawan kula niskala wangsulipun sungkem kula mugi kunjuk paduka njing sinuwun. Ingsun tampa banget panerimaning ingsun sang penemban. Mara diagi prasajawa penemban iku pendhita saka ngendi lan kang dadi sapa kang dadi peparape sang penemban. Nun inggih sinuwun. Ngaturaken gunging panuwun kamarengan dangu dumateng jasad kula. Kula menika wingking saking negari Giribajra ing latah Magadha. Pujanganipun Sinun Prabu Jarasandha nami kula Begawan Kumarayekti sinuwun. Pujanganing Prabu Jarasandha Narendra ing Giribajra warep Begawan Kumarayekti. Nun inggih. Ana paregawe apa dene sang penemban saning ngarsaning Prabu Duryudana. Sinuwun. Sawan kula menika kejawi nderek tepangang Ladiwanuh ingkang langkung wigatos. Kula ngautus dening Ratu Gusti kula semados nyuwun tulung dhumateng paduka njing sinuwun. Nyuwun tulung ing babagan menapa penemban? Menganten sinuwun. Ing mangke Gusti kula Sinun Prabu Jarasandha menika badhe ngaturaken bekakak dhumateng dewa sembanipun inggih menika pukulun Bathara Kala. Kanthi sarana nyemilih Ratu cacah 100 kuwandhanipun badhe dipun bekakak atur Sang Hyang Kalaludra. Ing mangke Sang Prabu Jarasandha sampun pikantuk sangang dasa pituratu kanten kirang tigang Nalendra. Dene tigang ratu kala wau sepisan Nalendra ingkang kagungan Ludira Seta kaping kalih ingkang ireng cemani dene ingkang angka 3 nun inggih Nalendra ingkang Kusika Seta. Nalendra ingkang cemeng-cemani tuwin ingkang boleh kula sampun mangertos inggih menika Prabu Kresna tuwin Prabu Baladewa. Namung ingkang Ludira Seta kula dereng mangertos dawuhipun Gusti kula Jarasandha paring dawuh dhumateng kula semados nyununinga dhumateng paduka njeng sinuwuning Asina. Kagyatri sang kapirang urin nangkul kinempit kambit dosang retnaning bawana dosang retnaning bawana mangkita sang penemban menika sinten dipun tepangaken nggih wala kula menika marang Kangastina Rekyana Patih Harya Sengkuning kang dados kekasih kula. Nun inggih Raden Matih kula pun Kumarayekti wonten wigatos menapa dene Raden Matih mrepeki dhumateng kula. Mugi kawuningan penemban bilih kula menika sesulihipun Sinun Prabu Duryudana badhe atur ngaterangan dhumateng sang penemban ing babagan penemban yununinga dhumateng sinuwun kala wau. Inggih Raden Matih ngantos pundi? Mugi kawuningan penemban ing Arcapada menika titah ingkang sineng Ludira Seta namung wonten kalih
Setunggal pendhita yaksa saking Arga belah peparab Begawan Bagaspati namung sakmenika sampun dumugi ning seda. Dene ngang taksih gesang nggih Nalindra Ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa Premban. Kang samara pamoring suksma